A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur dumateng para bapak, para sedherek kula sedaya. Nyuwun pangapunten ing mriki kula badhe minangkani pinuwunipun panjenenganipun Bapak Sukati. Samangke kawula sepados ngawontenaken adicara temu penganten mawi adat Jawi. Namun saderengipun kawula minangkani menapa ing dados pinuwunipun panjenengan Bapak Sukati ingkang kagungan hajat, langkung rumiyin kula nyuwun idi pangestu dumateng panjenenganipun Bapak tokoh adat ingkang mengku dusun ing mriki. Amargi menika adicara adat Jawi mila mriki, kawula nyuwun izin lan nyuwun pangestu terutami dumateng sesepuh pinisepuh ingkang pininggahan lan khususipun para bapak para ibu ingkang plenggahan wonten salu pirantosipun Bapak Sukati sakwarga besar. Salajengipun monggo sareng-sareng kita laksanakaken dan sareng kita persani samangke adicara temu penganten mugi-mugi kanthi dipun laksanakaken adicara temu penganten samangke gesangipun sri temanten menika dados keluarga ingkang sae, dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan dadoso keluarga kaken-kaken lan ninen-ninen. Para pamirsa kagung saha putri ingkang minulya sinarengan umelipun gending kebugiru tai ganjur wonten imriku hanyarengi mijiling sri temanten saking panci busono. Panci wis ngarani papan panggonan, busono panganggon. Wonten imriku para bapak lan ibu sri temanten kadherekaken para emban para abdi bedono soho kahapit kembar mayang sekembaran marmane wonten mriku saged ndamel asrining suasana mlakune. Salajengipun lumampah dumateng papan ingkang sampun dipunsediaken panitia inggih papan patemon. Lamun kita tingali kita persani agemanipun crita manten kekalih Pindo Nalendra kalian Prameswari ingkang badhe ngawontenaken paseban ageng. Kagung saha putri ingkang minulya, salajengipun inggih sak sampunipun dumugi wonten papan patemon sri temanten kekalih harso kahubengaken kaping tiga. Mengku teges lamun sak mangke mbok pilih sampun gesang griya piyambak, sok sinteno ingkang badhe medal saking griya menika kedah pamit maring salah sawijining garwa lan salah sawijining suami ingkang badhe medal saking griya. Intinipun mugi-mugi samangke iso krasan ning omah aja teberen lunga, lunga nanging nyambut gawe. Intinipun ngaten.
billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Ingsun matekaji pengasihan metu sak basaku mekah lungguhku demi Allah pangadegku. Kanjeng Nabi Rasul teko kedep teko lerep teko welas teko asih. Asih jabang bayi Ramadita Gunawan marang iktikaf Piatus Salma asih saking kersane Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Alhamdulillahirabbil alamin. Dah. Para pamirsa kakung so putri ingkang minulya. Ing mriki sri temanten sekalian nangso nglaksanaken patemon, saksampun nglaksanaken patemon arsa micah tigan ingkang kula wau kangge patemon. Wonten ing mriku pecahing tigan saknyatane mijil tigang werni, Bu nggih. Wonten werni abrit, werni bedak, werni kuning. Sejatine tigan niku rak wiji to nggih. Wonten mriku wiji saking bapa marupi petak, wiji saking biung marupi abrit. Dasare wonten mriku lamun cinandra. Kadosipun wonten lalahan dayung wiji kang wis gumantung. Ingkang pangajap samangke mugi-mugi tukuling wiji dados putra utawi putri ingkang soleh utawi soleha. Amin. Ndak no? Sampeyan ndak, sampeyan ora usah ngate kowe. Sikile bojomu sing tumidak ndok mau dicuci. Nah. Diwisui tembah. Titi-titi wae ora kaya apa Gus Rono. Sing penting seranane dicuci sikile bojomu. Para pamirsa kakung saha putri. Sri temanten putri, harso masuh suku ingkang kakung mawi kembang setaman. Kembang setaman entuk tembung setia tuhu marang kautaman. Saknyatane kautamane wanita menika wonten jejering pria. Namun kautamane putra lan putri wonten jejering kaum ibu. Mila wonten bahasa sanes dipun sebutaken surga itu di bawah telapak kaki ibu. Lopomo dipomo wanita tan antuk wantun kalian kakung, mbok bilih kakung leres tumindakipun. Mbok bilih wonten kakung ingkang mboten leres tumindakipun. Mugi-mugi wanita saged ngemotaken. Ngaten intinipun. Wis nduk wis. Wis. Dah, iki dipun boyong minggah wonten dampar kencana utawi cingkil berwarna. Monggo. Niki tolong dibekta pindah kali nika kacar kucur lan ingkungipun nggih. Gendong, gendong de. Mbae napa ibuke? Mbae, oke. Nggih, niku beto, niku. Nah, niku beto. Monggo, lampa. Yuk, mlaku nduk. Mlaku nang. Go, alon-alon. Tolong musiknya dialonke titik nang. Para pamirsa kakung saha putri ingkang minulya, salajengipun ing mriki Sri Temanten
kami boyong minggah wonten ing tinggil Benaturna samangke badhe wontenaken adicara temu pengantenipun inggih menika sungkem dumateng tiyang sepahipun. Lampeng srit manten kekalih. Tido raos sing manah dhewe srit manten badhe minggah wonten ing tinggil Benaturna meracenani wonten setinggil Benaturna ageng perbawanipun. Tan camar pawaring sukma sinuk moyo winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindo pesating sumpeno sumusuping rasa jati pindo sumusuping sumpeno nyuwun pangapunten nggih dumateng para bapak lan ibu ingkang sing hobi nyanyi mangke ndak rada kesuwen wekdalipun kok dirasani wah mbah nemoke maten kok suwi men harus larat nembang nggih pangapunten nggih rada sawetawis kira langkung nggih kalih dasa menit lah para pamirsa kakung so putri ingkang minulya salajengipun mriki Sri Temanten Harso Dahar Kembul utawi Kembul Bujono gandeng menapa ingkang dipun suwun dumateng lare kekalih menika sampun dipun ijini tempat yang sepah. Salajengipun wonten manah ingkang remen piyambakipun ngrasaken pengin dahar kembul utawi kembul bujana bareng nang ya. Sendoke kurang siji karo wedang beninge banyu beninge urung enek. Tolong diantarkan ke sini. Sendoke siji neh. Maem bareng saling suap-suapan para pamirsa kakung so putri salajengipun Sri Pengaten Hasro Dahar Kembul utawi Kembul Bujono ing mriki saklebetipun ngrasaken daharan ayo
Bismillahirrahmanirrahim. Sak lebetipun ngerasakan daharan, sak nyatipun raosipun eco utawi raosipun sami. Wonten mriku mung teges lamun to gesang menika menapa sak mangke ingkang badhe dumados badhe dipun lampahi kalih. Sak nyatane gesang wonten alam donya menika wonten werni kalih. Ana lanang ana wadon, ana awan ana bengi, ana bungah ana susah, ana lara ana waras, ana padang ana peteng, ana urip ana pati. Wonten ing mriku gadah iktikad utawi niat mbok pilih menapa mangke ingkang badhe dumados badhe dipun lampahi kekalih. Nyuwun barokah donganipun mugi-mugi lare kekalih menika tong istri temanten kalih mbok menawi saweg nampi rezeki saking Allah saged bersyukur. Mbok menawi diskala nampi musibah saking Gusti Allah mugi-mugi saged bersabar. Menika pinuwunipun. Sampunipun ngawontenaken dahar kembul wonten ing mriki ugi ngawontenaken adicara kacar kucur. Biasane kacar kucur sing nyok mboco kaum ibu Pak nggih, Bu nggih. Ing mriki kawula mboten kula waos namung kula artosaken mawon nggih. Kacar kucur menika sedasipun ngaten. Piantun kakung utawa lanang nang ya. Yen wis wani bojo, yen wis duwe bojo, kudu duwe tanggung jawab sing gedhe. Iya, kudu duwe tanggung jawab sing gedhe, kudu iso goleke sandang pangan papan. Lan muga-muga kanthi dileksanani patemon iki disukseke, diseseni para bapak lan ibu, muga-muga apa sing dadi prastiyamu. Muga-muga entuk idine Gusti Allah. Amin. Selajengipun ugi wonten ing mriki rebutan panggang. Geret-geret tenang. Ayo, geretan arah atas iki kok dimaaf. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, tarik. Kancaret. Iki wis ketok. Berarti sing petil nggone sing lanang gur cikile tok kabeh nggone sing wedok berarti wis genah nggih Bu nggih rezekine pun tengene kaum ibu niku pun jelas nggih ngaten mawon nggih. Nah soalnya mboten kula aturaken mungkin ibu bapak sampun pirsa piyambak salajengipun wis tang wis sak sampunipun ing mriki dahar kembul sampun kacar kucur sampun ingkang terakhir sungkem dumateng tiang sepah kekalih mbok menawi gesangipun kawit wonten nggo garba ngantos sak menika dereng bekti dumateng tiang sepah kathah lepat kathah kletunipun mugi-mugi kanthi saat menika nyuwun pangapunten dumateng tiang sepahipun sehingga menapa ingkang badhe dipun ayahi ngajeng mangke gesangipun beberean wilujeng boten-boten rubido menopo-menopo. Tak silih sike nek sungkem karo wong tuwa kok ngklit keris ya ora wangun cara Ki Ageng Mangir ngono ndak ora oleh sungkem sembah bapak sembah rene
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Caos bekti Rama nyaosaken sembah pangabekti kula katur pun Rama. Ngaturaken sedaya klepatan kula dumateng panjenengan Rama lan ngaturaken matur nuwun. Mbok bilih Kanjeng Rama sampun kersa nginggahaken kula palakrami Rama kalian Kang Mas Dita Gunawan samangke. Rama kula nyuwun dipangestu mugi-mugi menapa ing dados tujuan kula kalian Kang Mas Gunawan pikantuk dening Gusti Allah menemgemgo kula dados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah. Rama jenengan jawab. Nggih iki Bapak Nduk Gurisan ndongakne sampean sing omah-omah muga-muga diparingi kesehatan seger waras selamanipun, mudah-mudahan kebebayan iso kanggo selawase, diparingi rezeki kali sing maha kuwas, mudah-mudahan padha lancar sak kabehipun. Caos bekti Rama nyaosaken sembah pangabekti kula katur dumateng Rama. Nyuwun pangapunten Kang Langkung Ageng Rama lan ngaturaken matur nuwun. Mbok pilih Rama sampun ngidini kula palakrami Rama. Samangke kula nidhi pangestu mugi-mugi kula ageng gesang bebrayan kalian putri. Kalian garwa kula mekaten tansah winujeng boten wonten alang menapa-menapa Rama dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Rama. Matur nuwun Rama. Bapak bisa ndongak nele lama-lamah muga-muga kanggo selawase diparingi keselamatan, kesehatan, mudah-mudahan diparingi rezeki kalih Maha Kuwasa sing lancar leh bebayan leh mamah kanggo selawase kanggo kang ninan-ninan ne. Wis Bapak gak iso ndongak ne apa-apa ne. Caos bekti Rama ingkang minangka wakil dipun bakit mateng pati ngaturaken sedaya kelepatan kula lan ngaturaken gunging matur nuwun Rama. Sakmenika kula sampun palakrami lan nyuwun idi pangestu sakmangke kula badhe gesang bebrayan wonten ngalam dunya mriku dipun paringana wirujeng diparingana rejeki ingkang kathah lan mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Matur nuwun mbok bilih menapa ing tatus pinuwun kula sampun kaleksanan Rama. Kanthi pangajab muga-muga apa sing dadi panyuwunmu Gusti Allah ngijabahi. Muga-muga anggon golek rezeki entuk sing kang kathah kanggo saung ibadah iso tindak ana ing Mekah. Thank you.
Para pamirsa kagung saha putri ingkang minulya. Sasampunipun paripurnane adicara sungkem lan adicara temu penganten, wonten saenipun kula lan panjenengan monggo sareng-sareng nyuwun dumateng asmanipun Gusti Allah. Mugi-mugi menapa ing dados hajatipun Bapak Sukadi saha Bapak Ahmad Ayan Parmati almarhum samangke dipun ijabah saking Allah Subhanahu wa taala. Ila hadinia wa ila latin soleha wa ila hajati Bapak Sukadi saha Bapak Ahmad Hayan Parmati almarhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabarata wa ta'ala li sahabati sayyidina rasul ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan zahirin. Hamdan aimin, hamdan yuhafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'al ahwali wal abad wa taqdilana biha min jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami'al sayyat wa tarfa'una biha 'ala darajat wa tubalighuna bi as-salat min jami'al harati fil hayati wa ba'dal mamat innaka 'ala kulli shay'in qadir. Allahumma inas'aluka salamatan fid dinina wa 'afiyatan fid jasadina wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wal mahfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan nari wa afwan indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana dzalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghafar, Ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadi wa alalihi wa sahbihi wa barik wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fi barakati doa Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mekaten para bapak ibu ingkang minulya menggah acara tembe penganten ingkang kawula kesanaken. Mbok bilih anggen kawula minangkani menapa ing dados pinuwunipun ingkang kagungan hajat ing Bapak Sukadi. Kalau namung manungsa lumrah kathah kekirangan, kathah kirang lesipun dumateng para bapak lan para ibu sedaya, kawula nyuwun pangapunten ingkang langkung ageng. Kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.